Ayo tembangan meneko, ya tembangan meneko. Iya orang kok sampe wae kok kaya pan-pan itu. Senang kok. Monggo iya ora piye-piye. Kowe karo pancene wong Joko. Wong lampu. Monggo. Iya. Anu piye to? Boyo wong sing sekolah nek lele bareng ki rasa basa rasa ndak seneng karo Kang Sarwidi. Lah iki karo piye? Raja tegak, tegak. Iya. Sing tegak endi? Ayo salah koce. Oh iya. Balik kanan. Tegak. Ya tau kok iki. Aku ora kurang piye. Nuwun sewu. Mboten ngendikane aku kok ya. Wah. Iki Pak nuwun sewu kempes apa? Ayo kok piye? Rumah sama apa? Nah, nek bendoro siji kok tawoki. Nah, malah takon mamae dhewe aku ki sapa? Aja kok iki tinggalane dhewe. Tak takon aku ki sapa? Punya kok sebenarnya apa? Iki asli bendara wertos. Apa aku tak sepele? Mbok aku tak men dhewe. Mama dak apa? Aku tak ndang ngono iki. Kan boten. Boten. Tak bojomu. Lagi nek gelem. Ayo lumayan to nek kok ngene. Iki mbakku adi total Sarwidi wae tak saut ya. Nek karo dalane iki lak udah monggo ndore. Udah go piye? Lah saru nek ngono kuwi aku isuk jam ngawe iku to. Sing bener iki. Ya. Menghormati. Kudune nek bendera rawuh iki jam hormat. Panjenengan nuwun sewu. Tidak berikutnya dibaleni nek rampung gitu. Waduh, kiai iki nek bokong ngene tidak munggah medun. Kok bendera rawuh. Bendera rawuh hormat gerak. Tegak gerak. Hormat bendera selesai. Iki ora pacara. Lah pripun meneh? Hormat kaya ngono. Kaya wadon. Aku pripun? Nek bendera rawuh iki dawet dibaleni. Angel wong ayu ki angel yo nek dibuka aja. Ya. Bendera rawuh. Bendera rawuh. Boten di. Jare nek bendera rawuh kon turun durang ndoro netok kabeh. Netok kuwi kuwi dalan patek nemen. Sing tak kersake ora mesti. Kula niku petok-petok disenengi Pak Lurah Polan lho. Oh, kaya ngono wong ngene kok rene tok boten niku. Nek kaya uncek ngono kok disenengi. Ayo kaya uncek iki sampeyan yang guyang iki ora uncek kowe lho tak. Sing tak kersake nek karo bendera ki ora wedi ngono kuwi. Nek karo bendera sing jenenge aku ki nek karo bendera aku ki wedenono. Ah baleni. Lah nek kayu kandhane angel. Bentar. Weh bendera rawuh. Kali ini kesane ke pripun to sing bener niku lho. Kuasane yo karo bendera kok kaya ngono lho. Aku ki nek benderamu nggih. Nek ngerti aku bendera rawuh ki mbok yo do ndungoke sirah. Warah baleni. Bendera rawuh ndungoke sirah. Mangga bendera rawuh siap ya. Mangga nggih bendera rawuh.
bendera lalu kon duduk ke sini to. Ambek apa kaya ngono dadi aku kepengen mundak bayare. Sing tak kewake. Nek aku rawa aku ki lungguhno. Wah. Sing ketok. Nah. Yes. Entar. Ya, bendera sekali dhewe lamun. Sampai tuh satu nopo. Pripun? Wong rawuh kok. Masalah apa kaya ngono lho. Aku ki pemuda kok dadi kok nyanyi kaya kawan-kawanku aku sampe kamu aku ki putra ganteng nggih ngomong sing nggo panguwasan kraton Kediri. Kok dadi kok kawanku kaya ngono lho. Nek kira-kira kowe rasa kok ngabdi ngene lunga. Aku jalan yo ati kowe kowe. Ya tak kok jelas. Berarti mulane kuwi aku jile. Mulane dadi wong ki ya kowe kuwi ya iki dorakan ayo ora boro dilayo ndi wong jile. Pakos. Nuwun sewu, lah penjarimu. Ya. Iki ngene iki. Sing ndang suarane iki. Nek aku lebak ora kok ngamuk itu dina ora yo ngaku. Pripun dorong apa? Yo nyawu ya. Soale ku pancen bodho ning ya keminter, pinter ning ngaji Gos. Dadi nek ngendikan iku sing cetok. Nek sing jenenge akting nggih karo bendera ki kudune rak yo ngaji. Nggih. Nika wau lamun kagem guyon maton to. Saya terus kok do tresno kula kali kakang sampeyan kan dorong nika ngaten kados ampun sangga rugi. Nah, kula kan dorong nika kira-kira tepat kelendaran itu ngeten iki. Nah, kula ngeten iki. Dadi mboten dirasa ajeng nelanak niku mboten. Iki benderane kon ngajeni nek bawa niki kowe mangke pira nek 750 kira-kira mlaku ora ya. Dadi ndelewer meneh ta. Kowe wong tau ngemut karo jengking. Karo jengking. Nek karo jengking sing lanang apa sing wedok? Aku. Nah, bendera iki aku sing tak diadi kok kaya ngono kuwi. Pira boro. Ya bendera ki